Gomez LX. Tante culik aku dong, culik tante aku dong, culik. Wah, ini iki barang iseng iki ngaret. Mumpung apa jenenge wi? Rongdan. Sapi ini bisa. Topi. Chef reading. Nyadi kari dhewe. Wah. Gede ram. Yae. Heh, iki arek tak modele tak komeng. Munten. Budal, budal. Berangkat. Jancuk. Kayak loro ati ae. Kok mendem ya ae. Ayo mendem apa ya? Coba. Apa ya? Tah, orang tua ini. Wis mendem ae. Mendem. Mendem HP-ne gosek. Yen liwat aku kelingan, gubuk kae tau tak nggih gendaan. Tau gendaan apa ya? Po? Iya. Nyapa po? Ngarit lho po, ngarit sedikit yo telas, barudan pisan nglumpir ketiga jare. Lek. Woi. Apa? Turu ae. Apa? Tuh mendem. Dem apa? Orang tua. Sik ajemone ya, tenang sik. Kowe mendem ya. Tapi aku Iya, ora mendem. anak duit iki. Lah piye? Catus. Anu ya. Tapi aku marah nggo motor. Hah? Kok aku berendem iki motorku tak ternerene tak gadekne rene ya. Wis oke. Ya. Coba kelek mendem ya. Hati. Hati-hati ya. Semoga berhasil. Heeh. Siap. Tapi iki mendem nek endi ya? Sawah pinggir kali ya to. Kok mbok Penawa Agung nek kono. Wah, mending. Jak mendem pisan. Wah. Ini jare suket angel barudan bae enak suket. Tapi yo lemah tok. Untuk nek nyanyi ya. Apa lagu iki kae? Pokok saelingku kae aku dikregurem pas gendaan nek ngun gubuk. Tai. Mau sak bangga sambat ae. Sambat sing malah kaya komeng wis sumuk. Malah jibek ngono kaya komeng. Mari-mari. Komeng iki bener rada benes iki kok. Dari bocah-bocah kaya ngono iki ngono kae. Ini iki lho, enak. Ning. Iki tapi nang bajumu kok. Apa penake ngejak Agung iki ya, Pak? Aku lek dhewe mesti ndak kuat. Koplar, lho, dokter kelengan cakepku ncancar malan. Piye iki? Tapi dhek mau ngejak Agung dhek wong kenceng. Alah paling kenceng-kencengan kuwi. Anak ceng ya. Pak Cek. Mana mau tahu. Alah ombe dhewe los nih. Opera teko omah dhewe lek pomo mleh ya ta. Ben apa rumah kae? Demi pring ana iki engko. Di suarane kae emang. Wah, kae. Apa ya puarane matuke.
Semalah-semalah ngombe anggur maris seger, mantanku mati mabur. Wah, tempone. Kowe emang gremeng kaya ngene mang. Gak yo ngombe kene lho nyapu. Ini wis seger nih. Wus. Merusuh kuwi. Enak. Enak-enak piye kaya ngene iso enak iki lho. Iki weh dilarang oleh agama iki. Alah orang tuae cangkeme sing digugu lho, Kak. Wi orang tua iki orang tua mendem goblok. Tapi awakmu lek dimoyo wong wong tuwek kok ta? Heeh, piye? Mesti mak gugu ta? Yo tak gugu. Iki yo iya, iki enak iki. Enak Telat iki, wes, kowe. gas wes. Wong tuwek piye ngene iki mendem goblok wong tuwek wong. Wujude iki banyu iki goblok. Mek mereke tok orang tua. Iki orang tua didadekne banyu. Alah, ini wis gladur. Dadi apa mau tak ombe, ya Ah. ta? Malih dadi gugu cangkem. Kucang kok biate laret to. Aja to. Heeh. Tiket ke kapan emang ngombe ngene iki ya? Alah kejek tas. Cetak tadi ya kulmu kuwi. Main tak amene. Jawab aku mengarep tak kon ngewangi kowe ya to. Ya aku ya wegah ngene iki karom. Agama iki enggak oleh. Heeh, malah nyecek. Apa sandal iki? Oh enak iki. Wis moh. Gingseng Mungkin saya dengkulmu iki rokok goblok. campuri. Nah, campur-campur ngene layak. Aku mangarit bae gemreneng kaya demit Lah pring. barudan ngaret rek ngeres. Diombah kene wong kenceng. Kenceng. Ngono. Saiki diselingi karo nikung barang kaya aku ini lho. Kowe iki akhire ra diselingi, pancen kowe iki ya gampang ditikung wong lho kowe dadi wong. Aku wis ngene iki. Berjuang Berjuang Oh, apa? Heeh. tidak dihargai. Masih bladur kowe. Ndak, Pak. Iki aku iki waras titik. Lah waras iki apa kuwi? Iki berjuang tidak dihargai ngono. Heeh, terus. Akhirnya aku njaluk orang tua, Allah. Heeh. Saiki montorku ilang guys, sesuk ilang san. Montore kakungku Kowe kok pekok to kowe iki? Kowe kan goleki terus piye ya kakungmu? salah takoni. Takone piye? Tembelne miseno. Iya, tembele kare. Seno seni ta. Ya. Tembelne ya to. Nek wayan jimo. Takoni piye rasa jimo? Atur desmu ya karo sapi. Kwekmu. Anggite Alah, karo kanca. Nah, lah kanca-kancane jedot carane ngono kuwi. Rapopo. Wis, ngene ae saiki. Melu aku ngaret timbane kene ikut gableki wong kowe kok. Mendem-mendem. Ya wis yo. Yo. Ojo jebak. Waplok. Ora dikaplok kowe tak kaplok dhewe malah. Yo. Yo. Wis lho kene wis. Ngale. Ya. Ngale ae kowe kok. Rusuk-rusuk tok. Aku tak ngaret kene. Lah iki engko randang tak terimule malah repot iki. Lah kae wis kemen-demen, jan cah koyo dal panggah repot ae. Ya suka turung bek. Wis iki ana. Biarlah yang menyakiti. Alah, tak gremeng. Yo saiki mulih mikir. Saiki. Kok bisa nek samene. Samene. Maine ben iki wedhusku samene wae pisan. Iki ngerete marmut opo iki? Kowe kan cangkem to kuwi. Saiki ayo mulih. Bocah. Aku enggak tak semangat asine aku. Iki rokok digowo iki. Saiki. Sopo iki mang temu iki? Nemu piye rokokmu iki goblok. Wih, cara kok loro. Nek dulu tak omongi dulu teh. Dulu tak omongi nek lu ngene. Lu nek iki. Kuwi mendem nyapa dulu ini nyapa. Ayo putus cinta kae to we.
Mari terus sih cok, pekok to iki. Demi wis seger-seger diengkolmu. Gerok Mbah. Wis tak omongi, domengi. Ini lho meng uwes, domengi uwes tak omongi ngene lho. Lek jodoh iki pasti dipertemukan ora masa untuk ketemuan. Ngono lho. Ya jangan canggung. Nek diomongi malah entak ngono lho. Lek aku ngono wonge slow. Lho. Lek aku ngono ora butuh wong sing sempurna nggih dampingi uripku. Aku mau butuh wong sing ikhlas lan nrimo apa kekuranganku. Ngono lho. Kamu kayak wong mentret, Cok. Tuman. Welek sini kemen-kemen aja. Yo mulai. Ora apa. Ayo mulai. Tahun di dalam mentret. Nyai mulai yo. Wis repot tik tok.